Kula nuwun. Assalamualaikum. Ani lingak-lingu jalaran omah sing arep ditamoni sepi mampring, nanging saka njaba keprungu suarane TV, tegese omah kuwi ora lagi suwung. Assalamualaikum. Ani ngambali uluk salam kanthi swara luwih sara. Keprungu swara watuk-watuk banjur lawang dibuka. Waalaikumsalam. Oh, Bu Ani, monggo Bu. Yani ngacarani tamune mlebu. Suwun Bu, mung arep ngatur iki lho, karmane panjenengan. Ani ngulungake rantang isi kuli wedhus sing isih umebul. Walah, repot ae Bu Ani iki. Suwun lho Bu. Yani nampani rantang. Batine gumun kadingaren Ani ngeteri panganan. Kamangka Ani mono kondang cethil, malah tangga teparo yen marapi singkek. Aneh lho Pak, Bu Ani kok ngeteri guli wedhus ki gek kesambet demit ngendi? Ucape Yani marang sing lanang. Wiknya sing ora seneng rasan-rasan nyauri, "Rasah suudon Bu, nek enak ya nang dipangan kono, dene nek ora enak ya pakakno kucing ae." Wah, lah iki sing mangan aku tok no Pak. Bocah-bocah ora seneng wedhus, jenengan darah tinggi. Yani nyoba nyicipi sak sendok, enak. Ya kono entekno dhewe wae. Ujare Wiknya noleh wae ora. Dasar Yani pancen karmane guli wedhus, mula tanpa babi bu guli diciduk menyang piring banjur diteplok sego saentong. Ora suwe telap-telep saja nikmat tenan, nanging aneh sawise mangan guli sirayani krasa ngelu. Kamangka tensi darahe biasane mung sak kiwa tengene 100. Sirahku kok ngelu to Pak? Kaken paling kuwi Bu. Lah guli sak rantang kok entekno ngono lho. Wangsulane Wiknya ayem. Ora iki Pak, kae lho sak akeh turane. Yani nyekel sirahe karo princang-princing, rasane kaya dipalu. Diombeni Paramek pos kadon ya. Wiknya njupuk kadon ing kotak obat banjur akon ngombe sing wadon. Nanging senajan wis diombeni oskadon loro, ngelune Yani ora suda. Ora suda ki Pak, dikapakne maneh ngene iki Pak. Sesuk wae menyang dokter Nurhadi. Saiki wis wengi ngene Bu. Suwengi natas Yani ora bisa turu, uger turu sakliran, banjur geragapan maneh jalaran saka rumangsane lamat dikatoni ula sing gedene ora mekakat. Sirahe krasa saya ngliyer nganti para esuk anggone turu mung sawetara menit wae. Isuke Yani sida digawa menyang dokter Nurhadi. Nembe kagungan masalah awat nggih Bu? Pitakone. Mboten Dok. Mantun dawah utawi kebento? Mboten. Paningal blawur? Mboten. Dokter Nurhadi banjur nensi getihani. Tensi darahe normal-normal wae. HB-ne uga normal. Ngeten Bu.
menawi ing wekdal 3 dinten gerah panjenengan boten suda kepeksa kedah tindak griya sakit dipun cek CT scan mbok menawi sirah panjenengan wonten napa-napane krana karo dokter Nurhati diparingi obat tidur yani bisa turu senajan mung sawetara jam nanging ngelune ora suda babar pisan malah nalika bisa ngliyep kuwi impene saya ngegirisi rumangsane tansah diuber-uber ula raseksa kang nedya nadah kala mangsa urip-uripan. Dina katelu saka anggone lara wetenge Yani krasa plilat-plilit kaya-kaya ana barang urip sing mlebu wetenge. Saya suwe wetenge saya gedhe nganti kaya wong lagi mbobot tuwa. Yani enggal diplayokake menyang rumah sakit. Aneh sakwise dicek sembarang kalire saka sirah, jantung, ginjel, liver lan liyane ora ditemokake onone penyakit tinamtu kabeh ing kahanan normal. Dioperasi mawon dok wetenge niku, ujare Wignya sing kuwatir banget ndeleng wetenge bojone melembung gedhe. Mboten saged langsung pak operasi nembe saged kaleksanan menawi wonten diagnosa sakitipun. Lah niki penyakitipun mawon boten kantenan celadune dokter sing mreksa. Dipun terapi spiritual mawon pak saking pemanggih kula penyakitipun sema panjenengan menika boten wajar. Yani banjur digawa mulih senajan penyakite ora suda babar pisan. Tangga teparone padha niliki kabeh padha trenyo nyawang kahanane Yani. Wignya cerita menawa penyakite sing wadon ora kasil ditemokake dening dokter. Digawe uang paling ucape tanggane pating klewu. Iya ketoke kena guna-guna pesugihan. Dudu ndelok wetenge kaya ngono, kayane santet. Iya, santet kuwi. Salah sijine tangga aweh pamryoga, Pak Wignya, mbok ibu niku diterapi kados teng TV niku lho. Kula kinten cocok tenan niku. Lah lajeng sinten sing saged nerapi kados ngoten niku? Pak Kolil piyambake sampun kulino nambani tiyang kenging santet. Pak Kolil banjur diaturi rawuh nyumurupi kahanane Yani. Panjenengane ketara kaget wetenge Bu Yani didemek mak jenggirat Pak Kolil jumbul kados wonten ingkang kruget-kruget ing salebetipun padaran. Wowose kruget-kruget kinten-kinten napa niku? Wignya kaget. Kadosipun ula sawer. Wignya njomblak. Nate gadah perkawis kalian tiyang sanes? Pak Kolil miterang. Mboten gadah. Rak ya ngono to Bu. Awake dhewe rak ora duwe urusan karo wong to. Yani mantuk. Duka malih menawi wonten tiyang ingkang rumaos gadah masalah kalian kula kenging menapa Pak? Sajaipun boten wajar didamel tiyang. Didamel tiyang? Pamanggih kula niki kenging sihir santet. Santet? Wignya ngurut dada. Gek sapa sing mentala nyantet bojone lan apa dosa lupute? Pak Kolil banjur nakoni Yani. Angel sare Bu nggih. Inggih. Nyupeno awon. Inggih. Nyelu sanget, ngantuan, lemes. Inggih. Lah padarane kraos menapa? Kraos obah-obah kados wonten kewane Pak. Pak Kolil ngersakake banyu tawa sak gelas gedhe lan banjur diwacakake ayat-ayat Quran. Nuli diunjuk Bu nggih. Gelas ditampani Yani banjur diombe.
Ora suwe Yani katon mungkak-mungkuk kumudu muta. Kresek Wignya agi-agi njupuk tas kresek dipun bikak Pak. Mangke menawi ibuke lutak dipun tadhahi nggih. Pak Kholil banjur wiwit maos ayat-ayat Quran sakala Yani jegegah lungguh mripate pendirangan, sirahe gila-gilu, awake kuyang-kuyang lan ilate melet-melet persis patrape ula. Sopo iki? Pak Kholil muwus antep. Aku ki raja ula. Aku ora peduli kowe raja apa kere. Nyapa kowe ning kene, ha? Aku dikongkon tanggane ana sing drengki srei karo dheweke. Nyapa kok drengki? Wong iki sugih, aku sajane dikon mateni wong iki, nanging kok ora kena dipateni. Kenapa ora kena dipateni, Merga wong iki seneng tetulung, gampang welas marang liyan, bangsa tenan, sida kena masalah aku engko. Pak Kholil banjur ndesek badan alus sing manjing ragane Yani kuwi mertobat, lan yen wis metu saka ragane Yani supaya enggal lunga menyang panggonan sing adoh. Raja ula mau banjur pamitan kanthi apik-apik, malah ndongaake kabajikan marang Yani sakluwargane. Sawise cukup rembuke, dheweke njur pamitan. Yani muta-muta barengi kuwi sakala wetenge kempes, ngelune uga ilang. Pak Kholil banjur paring wejangan supaya tansah dzikir wayah esuk lan sore, supaya kalis saka bebaya sihir sabangsane santet, pelet, tenung, teluh lan sapiturute, lan supaya ngakeh-ngakehi sedekah lan tetulung marang sesama, jalaran bisa nulak saking balak lan bebaya. Bareng Pak Kholil lan tangga-tangga wis padha mulih, Yani lagi kelingan. Pak, isih kelingan kule wedhus. Wis Bune, ora usah dirembuk. Yen dheweke pancen nandur angin, mesti bakal ngundul esus. Pancen wis kodrat menungso apa dene jin ora bakal bisa bebas saka akibat sing ditimbulake saka tumindake dhewe. Total.